أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Min as-siratal mustaqim siratal khairil maghdubi alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Babu fadli dawami dzikri wal fikri fi umuril akhirati wal muraqabati wa jawazi tarki dzalika fi badil awqat wal istighal fid dunya. Bab nerangno keutamaane eling terus ya. Dawami zikri maknane zikir sing terus, fil fikri lan mikir terus fi umuril akhirat ing dalam urusan akhirat. Wal muraqabati lan muraqabah maknane ngijen-ngijen to eling terus ya sami ya. Wa jawazi tarki dzalika. Lan olae ninggal eling akhirat fi ba'dil awqat ing dalam sebagiane pira-pira wektu. Wal istighali lan oleh ketungkul bidunya kelan dunya. Iki hadis sahih Muslim ya teng Muslim ya. Hadatsana Yahya bin Yahya At-Taimi wa Qatan bin Nusair wa lafdzul Yahya utai lafat riwayat iku Yahya kedhi Imam Yahya. Akhbarana Ja'far bin Sulaiman an Sa'id bin Iyas Al-Jurairi an Abi Utsman an-Nahdi an Handalah Al-Usaidi. Sangka sahabat Handalah Al-Usaidi kang bangsa Bani Usaid. Qol wa kana min kutabi Rasulillah. Qala dawu sapa rawi wa kana lan ana sapa Handalah iku min kutabi Rasulillah. Iku setengah saking tukang tulise utawa juru tulise Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala dawu sapa Handalah. Lakiani Abu Bakrin ketemu ning ingsun sapa Abu Bakrin sapa Abu Bakar. Faqala moko dawu Abu Bakar kaifa anta. Kaifa yu hale kaya apa anta te sira ya Handalah. Handalah kabar piye kultu matur ingsun nafaqo Handalah. Nafaqo dadi munafik sapa Handalah tu sapa Handalah. Aku iku wis munafik jare Handalah. Kala dawuh sapa Abu Bakar subhanallah ma taqulu. Mate apa taqulu ngucap sira. Kala kultu nakunu inda Rasulillah. Nakunu ana kita inda Rasulillah ana ing sandinge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yudzakiruna ingku haling elingno sapa nabi nak ing kita binari lan masalah neraka wal jannati lan swarga. Aku nak awor nabi terus nabi ngelingno swarga neraka hatta kaanna. Sehingga sak temene kita iku ra'ya ainin, iku ningali narohumar ra'ya ainin, ningali swarga neraka kaya ketok ning mripat. Faida kharajna. Tapi mongko nalikane metu sapa kita, maksudnya bubaran min inti Rasulillah saking sisi Kanjeng Nabi wis bar mulai ngaji asafnal aswad. Asafna mongko mula sara kita utawa ngurusi kita al azwaja ing pira-pira bojo wal aulad dalan pira-pira anak wadaiat lan pira-pira donya. Fanasi mongko lali kita kasiron ing akeh, mesti lali akeh sangka apa sing dinasehatno Kanjeng Nabi. Kala dawuh sapa Abu Bakar sapa Abu Bakar fawwa mongko demi Allah inna lanal komisahada. Inna sak temene kita iku lanal ko iktine ketemu kita utawa nglakoni kita misahada sepadan iki. Fantolak tu mongko budalan ingsun ana ingsun wa Abu Bakar lan Abu Bakar hatta dakhulna sika sowan kita ala Rasulillah ing atase Rasulillah. Kultu matur ingsun nafaqo Handalah. Ya Rasulullah Handalah wis munafik. Ya Rasulullah faqala Rasulullah wa madzaka. Kena apa kowe kok ngaku munafik? Kultu ya Rasulullah nakunu intak. Nakunu ana kita indaka ana ing sandinge panjenengan tudzakiruna iku utawa hale ngelingno panjenengan ing kita binari lan neraka wal jannati lan swarga. Hatta kana sehingga sak temene kita ra'ya ainin narohuma ra'ya ainin. Sehingga kita ndelok swarga neraka kaya ndelok langsung. Ra'ya ainin ndelok sing kelawan mripat sing ndelok langsung. Faida kharasna. Mongko nalikane metu kita min indika ana ing sisi panjenengan asafnal aswad. Mongko mula sara kita utawa ngurusi kita al azwaja ing pira-pira bojo wal aulad pira-pira anak wadaiat lan pira-pira donya. Nasina kathiron. Nasina lali kita kathiron kelan akeh. Faqala mongko dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladzi nafsi biyadi. Walladzi demi zat nafsi kang utahi awak ingsun biyadihi kono ing kekuasaane ladi. In lautadumuna in sedune kelakuan maknane sak benere kejadiane ngene lautadumuna lamun langgeng sira kabeh
Kowe langgeng kabeh alama ing atase perkara takunu nakang ana sira kabeh indi ana ing sanding ingsun. Umpama kowe eling pangeran kaya pas sowan aku, ya kowe eling tenanan. Wa fi dzikri lan kowe eling pangeran kaya nalikane eling pangeran tenan. La sofahat kumul malaika. Yektine bakal nyalami kum sira kabeh sapa al malaikatu sapa malaikat ala furusikum. Ing atase pira-pira lemek sira kabeh to nggon turu sira kabeh. Wa fi turuqikum lan ing dalam dalan-dalan sira kabeh. Walakin ya handola tetapi ne ya handola. Kowe lem pangeran iku sing model ngono iku saatan ing dalam siji tempo. Wa saatan ing dalam tempo sing liya. Nabi dawuh salah samarotin kelawan telu pira-pira ambalan. Nabi dawuh salah samarotin kelawan telu pira-pira ambalan. Terus niki kitab teng Sahih Muslim nggih juz sekawan nak sing 4 jilid ya, nak sing kalih jilid niku kula tulisi niku sekitar halaman pinten niku. Juz 2492 nggih, juz 2492 nak sing kitab-kitab sing seri kalih juz. Ini kalau terangaken nggih masalah eling pangeran ya. Dados kula wingi ngaji teng mriki cerita sing dialami teng Indonesia kan ngoten kan, misalnya wiridane tiang-tiang toreko niku wis la ilaha illallah nangis tenan, istighfar yo nangis tenan, tapi wae mangan yo entek akeh tenan niku normal nggih napa normal nggih. Terus ceritane Handolah itu seorang sahabat termasuk kutabi Rasulillah niku nak kelebihane Nabi niku kalau beliau sekali ngelingno swarga neraka dadekno tiyang do sumpah. Ana sing sumpah ora bakal ngeloni bojone, ana sing sumpah ora bakal mangan daging, ana sing sumpah ape poso terus, kiam terus. Sehingga kalau itu enggak dilakukan niku ngrasa munafik. Dados riyen wong ngrasa munafik kok keng awake piyambak, ora usah butuh panitia tukang ngecap napa munafik. Saniki sampean ra usah ngaku munafik, ya ora usah ngaku kafir, sing panitia ngafirno mun kathah. Dadi pun penak sakniki. Jadi riyen niku munafik ku butuh wong ngaku. Sakniki wong ora usah ngaku, cukup munafikno wong napa liya utawa ngafirno wong liya. Dadi pun enak lah sakniki pun wonten bagian pengecapan tukang napa munafik, tukang napa kafir. Mana kalau sering tanglet itu yang Gus nak wonten tiyang sing gampang darani bid'ah, darani kafir hukume piye iku ngringakno malaikat. Kok malaikat tuh kang nyatet statusé wong kafir ta ora. Lah saiki wis tugas iku diambil alih dadi wis. Iku penak iku malaikate napa? Penak. Tapi masalahnya mereka tidak malaikat. Jadi dianggap wong nganggur. Ini penting ya dalam silsilah ilmu hadis. Kalau ini kan poso mau tanggal 11 ya. Kalau wingi ini pun gak ada azam badhe sinau fiqhul Quran ya. Dari kitab 4 juz itu kalau pun khatam sekitar 2 juz. Ini pun tanggal 11 ya. Rencana kalau khatam Ramadan nih. Nah termasuk dalam mimpi saya dan saya percaya sama mimpi saya sama alamat saya. Ini aku ngeten. Ini rumah orang tenang ya. Sampai kepengen jadi ahli wah. Orang mukmin ya, tiang mukmin, ya mukmin sinten mawon. Itu sing dadekno Ka'bah iku mulya. Ora iso diwale. Wong mukmin dimulyakno Ka'bah. Begitu juga menyangkut Quran, menyangkut Nabi, menyangkut sinten mawon. Ini rungokno tenan. Sekali tiang mukmin dicekoki pikiran sing boten bener dalam konteks ini tidak sesuai riwayat sing shorihah. Bon kula ngomong hati-hati, sampean ngrungokno ya hati-hati. Mun ora paham aja dadekno pahame sampeyan. Nek ora paham ya muni ora paham. Ning pengarepe pangeran, mboten usah ngarepe manusa, ngarepe pangeran ora paham muni ora paham. Kula baleni malih iki. Pikirane wong mukmin sing dalam bahasa agama disebut akidah iku sing dadekno mulyane Ka'bah. Ya dadekno wong roh Allah, roh Rasul lan roh liya-liyane. Ora diwale. Mergo sekali diwale niku Ka'bah ana iku ya ora pati ana gunane. Nak diwale. Misale ngeten, rungokno tenan. Ka'bah iku ana zaman Nabi Adam. Masjid ana ya zaman Nabi Adam. Ketika orang ana wong mukmin utawa wong mukmin ana tapi rong akeh.
iku Ka'bah dianggap gon sesajen. Jadi Ka'bah gon paling barokah. Nganti perasaane wong kafir iku nak berhala kok ditandur ning omah, didakok ning omah iku ora pati mandi. Mandine berhala nak jajar Ka'bah. Mulane wong kafir dakok Lata Uzza yo pikire Ka'bah. Terus ana berhala anak-anakan sekitar 300 widak jumlahe yo pikire Ka'bah. Jadi wong kafir ku aneh, Ka'bah iku gon paling barokah. Padahal Ka'bah iku siare tauhid tapi dadi pusat kemusyrikan. Mergo wong kafir pikirane nak berhala ora pikire Ka'bah. Ora pati keren, tak pati barokah sing barokah nak kok pikire. Jadi Ka'bah cara urip yo miso-miso tenan wong iki ku anti syirik. Malah saiki didampingi, dijejeri sarana napa? Syirik. Mbok niki rumono tenan. Sehingga suatu saat Nabi ngendikan, sampean lihat di beberapa kitab dan banyak riwayat, lau anna rajulan hadamaha hajaron umpama ana wong rusak Ka'bah dicoploki sitok-sitok batane dicoploki sitok-sitok wature dipreteli sitok-sitok iku ora bakal dosane luwih gedhe tinimbang wong sing mateni wong mukmin. Korean nggih janggal. Kalau Rian pertama merantau teng Jogja itu diantara kitab yang saya korek itu Ihya. Rian kalau tesih gadah santri mulazim, santri netep kalau dereng terbuka ngeten iki. Kalau nerangno dosane wong mateni wong mukmin niku luwih dhuwur timbang dosane ngrubahno napa? Kalau Rian yo janggal. Bertahun-tahun kalau janggal. Kalau iman karena itu riwayat sahihah saya iman. Tapi saya enggak tahu jawabannya kenapa. Tapi akhir-akhir ini, gini beberapa hari ini kalau untuk jawabannya, gini ketika kalau istikharah selalu dijawab ayat walladzi ayyadaka binasrihi wa bil mu'minin. Allah sing nguatno kowe Muhammad, kowe ditulung Allah. Lan agama iki kuat lewat orang mukmin. Iku pikirane wong mukmin. Bukan sekedar wong mukmin fisik, tapi pikirane wong mukmin. Misalnya ngeten sampean tak dono. Niki Wali Songo misalnya Sunan Bonang misalnya utawa Sunan Kalijogo. Nggih makome Sunan Bonang nggih ngoten niku, makome Kalijogo ngoten niku. Nggih makome Gus Dur nggih mun ngoten niku. Sebagian pikiran dia, darane wong ziarah iku takor, wah apik tenan rombongan niku eling pangeran, eling wali, ziarah sunnah. Sebagian wong pikirane ora. Iku bid'ah iku ora ana tuntunane. Makome ya padha wonge padha sitok ngukumi bid'ah sitok ngukumi sunnah. Lah saiki sampeyan tak bedheki saiki mulyane Sunan Bonang ku karek jumlah wong duwe pikiran hormat darani ziarah ku sunat ambek jumlah sing darani bid'ah ku akeh ndi karek ngono tepat-tepat. Nek sing darani sunat ku luwih akeh rombongan sing akeh. Nek sing darani bid'ah ya sampeyan iki dadi tersangka. Paham ya? Padahal makome ya padha wonge ya ngono, makome ya ora tau iklan, sing iklan kan panitia nggih. Sing ngono-ngono ae sing iklan. Lah saiki bayangno Ka'bah iku mulai dhisik ya ono. Cara berpikir wong kafir ngadepi Ka'bah ya ngono iku. Cara wong Islam ya ngono iku. Niki penting kula aturaken. Mengke terus sampean ngerti kena apa ulama kok mlebu swarga sedurunge wong mati syahid. Mengke silsilahe sampean tak terangno. Perkarane orang itu sekali berpikir salah. Itu akibatnya ke inti-inti, ya gue mau. Misalnya wong kafir nganti saiki tiyang Eropa nangnya wong Islam dibodohi wong Mekah. Wong terima watu di ziarah iku untung nang Mekah, mergo dadekno devisa akeh. Nah, akhirnya mereka nganggep soalnya Ka'bah itu dipolitisir wong Mekah sedemikian rupa. Terus nguntungno tiyang napa? Mekah. Nguntungno tiyang napa? Mekah. Wis macam-macam. Lah saiki pertanyaane kula teng jenengan. Nganti Ka'bah mulyane ngono digo tawaf di umrohi di haji ini mergo wong Islam sak donya berpikir nak mara Ka'bah iku ibadah, tawaf iku ibadah, salat madhep Ka'bah iku ibadah. Berarti saiki mulyane Ka'bah gantung pikirane wong Islam sak donya. Sekali wong Islam dicekoki pikiran sekuler atau pikiran barat, nak rono iku mung nguntungno Mekah, berarti Ka'bah ora pati mulya. Berarti mulyane Ka'bah bergantung ning pikirane tiyang napa? Islam. Paham ya?
bergantung ning pikirane tiyang Islam. Niki penting kula aturaken. Lah saiki pikirane wong Islam diacak. Diacak sehingga ngeri. Mulane Allah dawuh zalika wa may yu'azzim sya'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wong sing ijek mulyano syiar-syiare Allah iku sok mben niku ndadekno ndekne atine dianggep takwa. Kula baleni malih. Mun sampean percaya kula mawon ben slamet sowan pangeran. Niki percaya kula. Setidaknya dalam fatwa kula sing pas masalah ilmune pangeran. Wong sing takzim ning syiare Allah iku termasuk ndadekno takwane ati. Dadi iso wae sampeyan niku Ka'bah ku yo ono terus, tapi wong saiki mulai berpikir, nggak moro Ka'bah dungane mandi. Akhirnya koruptor berapa ditangkap KPK moro Ka'bah. Dan alhamdulillah tetap ketangkep. Nah, paham ya? Nanti kalau semua orang berpikir Ka'bah mau identik dengan mustajab, suatu saat itu rugi Ka'bah. Mereka ternyata para tersangka itu bar umroh ya tetap nopo ditangkap. Artis yang bingung pegatan moro Ka'bah ben tenang hati ini, mulai tambaran tenang. Nah, makanya kulo sebagai ulama dan sampean sebagai orang-orang yang percaya ulama, mensifati Ka'bah yang begini itu ke depan merugikan Ka'bah. Merkarane kowe ndanggep keramate Ka'bah urusan mandi ramandi, padahal akeh sing terbukti orang mandi. Dan ramandi ini kehendak Ka'bah juga. Karena pikirannya Ka'bah, kok penak ke koruptor ra kepengin ditangkap. Memangnya saya mau nyafati kowe kan ngono. Tak pikir aku lah muga kula dadi Ka'bah ana koruptor demo ya kula donga Gusti. Ini tidak urusan saya karena saya tidak ikut korupsi gitu. Jadi kalau tidak mau nangkap, tangkap saja, pasti Ka'bah ngono. Kan tidak mungkin Ka'bah Gusti ini berhubung ke saya maka halalkan korupsinya. Berarti Ka'bah ya rapate Islam, hukum mau diolak wali. Buat ini penting, nanti sampean tahu silsilah pikiran saya sampai yang detail-detail. Nah saya ini jelas kan, mulyane Ka'bah gantung pikiran wong Islam. Dalam bahasa agama disebut gantung akidah tiyang Islam. Sekali akidah wong Islam direcoki mbek pikiran sekuler atau pikiran untuk merugi kubah akidah wong Islam. Kalau gak ada pengalamannya, ini kisah nyata. Suatu saat ana mati, ya mati tenan. Loro wis suwi mati sing ngentekno donya, cara anake sing ngentekno donya mati, ya mati tenan. Terus kula dikengken nglepas jenazah. Kula akan nglepas jenazah jen sering kula nak pidato nglepas jenazah sering. Kula ngomong ngeten. Jenazah niki sakit mun lami. Kula pireng jarene anak-anake pun telas kathah. Ngentekno dhuwit jan. Niku bahasa kriminal, bahasa tiang munafik. Sekali bahasai sampean terus neraka, peti kabeh semuanya. Sekali bahasai sampean terus neraka. Kula sebagai kiai ngelingno jenengan, dalam bahasa Tuhan dan bahasa agama niku anak ing rumah ku ibadah. Artinya tambah entek akeh tambah akeh ibadah. Sekali sampean anut bahasa sekuler, entek akeh tambah ngentekno donya, tambah ngel-ngelo, sampean enggak nganggo bahasa agama. Mestine nang rumah wong tuwa iku ibadah, tambah suwe tambah ibadah. Tambah entek akeh ibadah sampean tambah akeh. Tapi saiki tiyang niku nganggo pikiran sekuler, nak ngrumat tambah akeh, entek tambah akeh. Nak ngonten pun mboten enten agama, sampean ra usah Islam rugi mok ngrameni tok. Sesuai sampean ngrumat kiaimu, aku kiai ngel-ngelo ngentekno dhuwit. Berarti kowe padha karo darani ibadah iku ngentekno duit. Kacau kan? Sama rasa di pikiran ngono, soalnya rumah tunggu ibadah. Lah nek dia butuh obat iku entek, amane dibutuh obat sak wis duwe ning apotek ora ning nggon. Wis ngono tok. Ora baru anak sowan kula, nggih Gus kula niku getun Gus kok sampean mun kliwat ta mun maksud pun kliwat. Nah ini contoh paling kecil. Jadi setan nomor antenan ini. Kalau nu pakar setan, jadi ngerti setan kalau. Jadi kalau nu ngerti. Orang itu dilengsarkan dari akidah itu setan mau lewat kata-kata. Yuriduna ayyudfi'u nurallahi bi afwahihi. Setan ini mau malik manusia mbek bahasa. Pertama mbek bahasa. Jadi misalnya ngeten, Mustafa nyalami tamplek kula 1 juta misalnya. Mbok kapan wong gitu ya abot lah ngono gitu ya abot. Mbok mau niku mbok.
Misalnya Mustafa nyalami template kalau 1 juta. Terus Mustafa ya khusyuk ngeten iki ilmune ngeten iki pun singgoten pun religi lah pun khusyuk ngeten iki. Itu kan ada kemungkinan 2 pikiran. Siji Mustafa nganggep dan ini pikiran yang benar. Gusti duit kula niki tak kekno awak kula piyambak. Jadi dia ini sebenarnya orang yang paling egois. Tapi egois yang islami. Gusti kula ngekek Gus Pak 1 juta ben dadi amal kula. Kalau begitu itu bagus. Mendingan egoisnya tenarnya kalau dia egois, dia nganggap 1 juta itu duit dhewe, apa dipanen yang akhirat. Berarti dia tidak ngamal sama saya sama sekali kan. Aku itu korban keinginan Mustafa. Jadi dia ini kepen mlebu swarga mau tuku 1 juta. Tapi egonya tinggi. 1 juta njaluk napa? Swarga atau njaluk syafaat. Padahal pengacara untuk meloloskan kasus itu tarif dasarnya di Jakarta itu sudah 1 miliar itu di Jakarta itu pengacara itu tarif dasarnya 1 miliar. Ini pengacara neraka akhirat hanya digaji pinten 1 juta. Ya lucu nih ngoten iki wis ngerasa berjasa. Ini Islam amatir ngerasa ngamal 1 juta ning masjid atau ning ulama atau ning Ka'bah terus kowe ngerasa ngamal. Padahal di 1 juta kowe mbok asomsekno kanggo awakmu dhewe. Berarti ki kan tuku awakmu dhewe saka neraka kan. Mulane man amila sholihan fali nafsi. Mulane dawuh ulama, kowe nek egois sing ana Qur'an. Misale ke sedekah supaya ikhlas gampang. Lha aku ora nyedekah Gus Pak, aku tuku swarga. Aku ora ngekeki Ka'bah, aku tuku swarga. Aku ora ngekeki masjid, aku tuku swarga. Sehingga kowe ora dadi imam ya ora gelo. Nek kiai ora pati ngomongno kowe ora gelo. Perkarane kowe tuku swarga. Dadi kena sedekah menisane egois. Mana bojomu ngamuk. Pak, aku aman ngurmati ibumu terus, aku ora tau mbok urusi. Lho aku tuku swarga. Masuk kena loro mati tak rumat. Mergo rumat wong loro iku tuku swarga. Paham ya, bojo kadang dididik ngono. Gak apa-apa ngedek mbokku 1 juta pancen loro tak rumat. Nek ben tak kek 1 juta loro sik. Ini kan jauh. Ben tobat maksudnya kadang-kadang itu dikerasi ngoten ben tobat. Nah, kira keramat maju ya ampun. Nah, itu di luar perhitungan terus. Ya dijak apik malah napa lari ya mbak. Dan ini penting mungkin niki mumpung Ramadan itu. Nggih, Ramadan disekseni malaikat kata. Kowe kudu yakin nggih. Saiki wong manut bahasa kapitalis, bahasa sekuler. Dadi nak ngekeki wong tuwa, padahal swarga karek wong tuwa. Mulane ketika Nabi ku sampai diulang 3 kali. Rohima anfun summa rohima anfun. Dasar irung grumpung, kok Nabi riset nangge istilah wong kok irunge grumpung. Mergo wong Arab bangir-bangir. Saya sobat bayang kan bangire ngono jebule urung grumpung. Nah, Nabi nak ngendikan rohima napa anfun. Sampai 3 kali. Terus ada sahabat tanya, niku sinten ya Rasulullah sing jenengan maki-maki irunge bruntung. Terus Nabi dawuh, aneh, wong menangi wong tuane loro atau salah siji falam yudkhilahul jannah. Terus ora dadekno 2 orang tua ini atau salah satunya sarana dia untuk masuk surga. Itu aneh banget orang Nabi. Nah sebetulnya kalau kamu masih punya orang tua 1 atau 2 ini media untuk masuk surga. Berarti kalau misalnya biaya yo tuku surga, sehingga dengan kau biaya tuku surga tidak 1 juta, 30 juta sanggep ae surga yang lek iku murah kan. Wong apartemen regane 1 miliaran iki swarga mok regane 30 juta. Ya sudah begitu. Sehingga gak terlintas ono kata rugi. Tapi setan pinter. Setan itu pinter mau nganggo bahasa rasional ya. Ngurmat wong tuwa ngendakno dhuwit, mestine kowe iso nabung tuku tanah, tuku mobil gara-gara ngurmat wong tuwa ora iso tuku mobil. Terus sawangane mau urusan bahasa. Tapi ini menjadikan Anda tidak nyaman dengan ibadah, Anda tidak nyaman dengan tuntunannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah repot ngono kadang kiai pikirane ngono tok tanggane tok kancane akhire anggere ana wong tuane loro wae ngendekno dhuwit. Dadi awake dhewe iku kiamat suhro. Kiamat suhro. Alhamdulillah. Iku pinter setan. Setan iku ngrubah kita iku ayutfi'u nurallah bi afwahihi. Dadi ngrubah iku mau liwat bahasa, liwat omongan. Nah ini kalau sebagai ulama ngeleng jenengan itu bahaya. Cara pandang begitu itu bahaya. Mana kalau ngeleng lewat ngaji niki. Jadi mulane huwallazi ayyadaka binasrihi wa bil mu'minin. Nak pikirane wong mukmin iku wis salah, sak dunya ya salah. Mulane saat ini
Ka'bah mulyane ngono perkarane apa? Wong mukmin di keyakinan nak tawaf iku ibadah, mara umroh iku ibadah, haji. Nak sampeyan pikirane serang ngono, misale suatu saat diulak-walik ngenakno Mekah, ngenakno Ka'bah, ngenakno KBIH. Serasu di umroh nyugane wong ngono-ngono iku. Saiki mulane kula niku ora pati setuju nek ana aturan misalnya haji kudu hanya sekali, kula ora pati setuju. Tapi kula cara fikih setuju. Tapi cara rasa kalau ora setuju. Yes, pokoknya haji itu negara hanya memfasilitasi sekali. Liane itu urusannya dewi-dewi, no, kok terus dilarang. Sekarang sekali dilarang, nanti cara berpikir orang tuh kenaan. Artinya kenaan ngeten loh. Kayak kita punya alaqah dengan Ka'bah itu dibatasi. Wong kangen Ka'bah, dia alaqah mbek Ka'bah kok nopo? Dibatasi. Karena soal misalnya ada akibat ini tapi menjadikan yang lain itu tidak di kesempatan. Ya pokoknya bahasanya sudah dilarang. Pokoknya yang sudah haji ya sudah. Nak kangen Ka'bah ya jauh lah, tapi sebenarnya kangen, tapi rasa dibatasi. Itu beda sekali sama kayak karena rasanya jadi ulama, malah sekali-kali jadi ulama benda rasanya. Kulo nu ngrasakno tenan, kulo nu pakar setan tenan, jadi ngerti tenan jeneng. Kulo baleni malih. Setan niku merubah agama niku ora lewat macam-macam. Mau yuriduna ayyudfi'u nurallahi bi afwahihim. Afwah maknane cangkem atau mulut. Mau bahasane dirubah-rubah. Bahasane dirubah-rubah. Padahal setan iso dikalahno mbek bahasa. Gini wow, misalnya kita delok konser iku bayar 50.000. Tapi nek ape Jumatan jarene mari swarga kon bayar 50.000 iku abot. Padahal misalnya setan diawan ngoten sesuai kalah. Wong kula nate guyon mbek kiai-kiai teng daerah kula. Aku kok suatu saat dadi kiai induk iku program pertama Jumatan ono 3T. Giling-gilingan nak tuku donya wae bayar masuk tuku akhirat. Tapi kabeh kira ora kok nang Jumatan mesti kuwatir. Karena apa? Setan oleh ngriki lewat bahasa ikhlas. Wong ape ibadah kok ditarik, wong ape ibadah kok golek duit. Tapi nek ana konser golek duit ora janggal, tapi ini konser akhirat golek duit. Janggalnya mau setan. Lah pintere setan itu yang golek ikhlas. Ciri khas ikhlas ora bayar jare. Repot kok. Lah masjid itu dibangun mesti nganggo duit kok ciri khas ikhlas iku. Gak bayar. Wong kiai iso urip iku perkarane iku ya mangan ya ngombe. Tapi ciri khas kiai urip iku ora usah duit kan. Ikhlas ora usah duit. Saroko mulai dhisik Nabi ya dia sahabat ya di rumah sahabat. Iku setan menjut dua wae hukum lu. Dua. Ya kok wong lagi seneng wil, lagi seneng selingkuh alasane ra mung pinter bahasa. Bojo mbok kakek dhuwit rapati perhatian wong liya perhatian. Terus pikirane berubah. Aku wil perhatian ya butuh dhuwit blok-blok. Mungkin ada dhuwit ya ora perhatian goblok ora barbar. Tapi setan itu pinter darane mikir, iku bojomu ora perhatian iku wong liya. Perhatian. Bojo mau ngamuk tok wong liya senyum. Nek ngene wong liya ngamuk edan tapi ora hubungan wong iku setan mau diulak wae. Mulane kowe kudu ngaji persetanan, percaya ngono. Ngono setan. Lha sing dinali es pinter-pinter wong, ngono ate kalah mbek setan, perkarane mau bahasa tok ali. Apa? Saya sih kalau mangkat sitok, ya cek manusia mbek setan itu bodoh. Angger pikirane setan ya setan. Dalam bahasa Tuhan manusia mbek setan itu bodoh. Angger kelakuan ada elek ya setan. Sing bedane ora ulama fikih. Dadi setan itu makhluk di luar manusia mbek jin. Nah, cara Quran ya orang kelakuane ngono ya setan. Nane min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. Jadi soalnya Mustafa ke setan aja ora ro. Apa menungso ya ora ro. Oh ngaji. Karena kok setan kok ngaji go jombo. Jadi wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni. Jadi menungso setane menungso. Setiap nabi tak gawekno musuh. Musuhe sapa syayatinal insi wal jin, yaitu setan yang berbentuk manusia dan setan berbentuk jin. Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli hurura. Yang mereka ini saling berkongsi, berkoalisi, mewariskan zukhrufal qawli, mewariskan pinter-pinteran omong, hururan sing iso menipu.
Jadi setan itu nipu manusia lewat zukhrufal qawli, mau walak-wali omong. Tiang-tiang sing ra seneng kiai untuk salam nembak, nak ngamati kiai koyo ketua preman. Mergo preman ku anak buah kerja, sing ketuane mau untuk setoran. Lah kiai ngono tengok-tengok ning omah umate kerja untuk setoran, kan ora kasar dadi kiai. Dipadane ketua dulu. Gak kasar ta iki. Saya tak jawab. Ini kudu lucunya calon dokter. Takok kula iki lek kurang ajar iki. Karena kula jago wong modern. Ya nak ngono polisi ku ya kurang ajar tenan. Dekne kudune bayar royalti ning bajingan. Mergo anane polisi ku nangani kejahatan. Sekali kejahatan ra ono iku ra ono polisi. Mestine bajingan untuk royalti perkarane menjadikan ono polisi. Ya tidak bisa gitu Pak. Ya lu tekem ya ngono tak terangno anak jelimet-jelimetan pikiran. Saiki ono polisi mergo ono apa? Kejahatan kan. Berarti faktor utama dibentuknya polisi mergo apa? Mestine sing dadi sebab untuk royalti itu ora. Lu tak jawab. Jadi kudune setiap gajinya polisi itu ada hak bagi para bajingan. Perkara nih sing dadekno ana lembaga. Ya nak ngono ra eden bareng nak ono pikiran ngono ra. Iya lho. Nuruti ngajak eden-eden maksudnya nak ngajak. Itu mulane tak terangno sampean. Pinter-pintere setan zukhrufal qawli gurura. Sayyidina Ali itu diceluk mbek wong Yahudi. Ya Yahudi setan, makanya kalau tanahnya setan itu aku kudu menungso. Wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jin. Macam Quran akeh aku. Nanti kalau sampean tak Gus merso mbok arane setan. Istilah resmine Quran setan bisa syayatinal insi wal jin. Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Ana kula niki kula crita jenengan sama nak kepengin para pangeran pun niru kula dalam hal sing kula mesti bener. Artinya kula yakin bener nek pas kula tidak pakai hadzin nafsi mesti bener. Pas nafsu nggih wong salah. Jenenge wong. Kados kula niku nak jajakno Hasan anak kula nomor kalih. Nggih sering jajan kula terno teng Indomaret napa teng pasar sumuring. Sakniki anak kula sing nomor 3 mun seneng jajan ning pasar niku kula terno. Suatu saat ana sing takok, "Gus jenengan mbek anak loyal ngoten." Jare sapa aku loyal mbek anak? Kak, aku biasa. Nak wong takok niat belajar dari sapa aku loyal mbek anak ya biasa ae. Tapi jenengan tiap anake jaluk mbok turuti sangger sik masuk akal to tadi. Aku tuku tauhid. Umpama ana wong kafir pe masuk Islam, geleme masuk Islam ku tak kei 100.000. Cara kowe wajib tak kei to. Ya wajib Gus ben masuk Islam lah iya. Aku wis pokoke anakku iku wong sing lafadzna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Anakku sok ben sing seneng Quran, aku biayai wong seneng Quran. Kebetulan ku anakku, jadi luwih gampang mergo aku wis seneng. Kena nganti anakku kecewa ambek aku, kecewa di bapak aku, terus radi cita-cita alim koyo aku, radi cita-cita hafal Quran koyo aku baru ribu. Jadi apa aku jajakno anak? Aku jajakno calon wong sing seneng pangeran, seneng Quran wis. Jadi pangeran pirsa tenan. Nah aku biayai tauhid. Buat santri lah biasa tak kayak duit. Aku tak anggap tuku tauhid, tuku dakwah. Sebelum santriku misalnya goblok, ngapal Quran rapati iso, tapi misalnya kayak biayai tetap sebenarnya jadi uang. Misalnya urip-urip agamanya Allah yang pelosok-pelosok. Tapi nak kowe biayai wong di konco ning Papua gak ada konco kata teng Papua teng Sulawesi. Kulo nek rezeki tak kei dhuwit. Kok sering mbok kei dhuwit, ora ngekeki kowe. Iso mbok hitung kan. Sekali kowe muni ngekeki wong iku terus mbok hitung kok kena ndekne. Kena ndekne itu jajan mbek anak bojone. Repot, tapi nak mbok hitung ben ra kecewa mbek tauhid, ora kecewa mbek Islam, ya wis. Jika kowe ora kecewa mbok wong iku ora ngecewano kowe, kowe ora kecewa kowe mbok tauhid. Hah, iki wong sing zakat iku wal mu'allafat iku wong kafir lagi Islamnya dikei zakat. Begitu juga wong fasik sing rawan nggih kerusuhan kono ngekei zakat. Ben ra kakean pola. Dadi orang ngitung ngekei wong fasik tapi ngekei kestabilan. Riyen Sayyid Ali Zainal Abidin senengane ngekei dhuwit wong dolim-dolim. Ditakoki ya Sayyid Zainal Ali ngono seneng ngekei wong dolim. Wong dolim nek dikakei dhuwit ra pati kakean pola. Anggap ae aku tuku kestabilan ya. Iku wong dhisik. Wong dhisik iku cara berpikir luwih panjang. Lah saiki wong goblok kabeh. Kok penaan kowe. Dadi dekne ku wis utek sekulan. Biasane kok wong tuwa ngel-ngelo anak perkarane loro-loro. Lho jarine rumah wong tuwa swarga. Saiki mbok bahasane ngel-ngelo tekemu Islam piye? Cara berislam Anda iku. Lah yo gak lucu kan paradok kabeh kan? Di sisi yang sama kowe Islam meyakini umat wong tuwa mari swarga, di sisi sekuler kowe darani ngentekno dunya.
bodoh bahasane wong saiki ku aja. Lah iku setan. Yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli ghurura. Lalu kula suwun lewat ngaji niki sampean nak jajakno anak nyenengno anak anggap bae Gusti niki sebudi mawon anak kula mpun nglafatno kalimat tauhid. Mimpen kula mati sing terusno tauhid niki wis anggap bae biayai kelangsungan tauhid. Selesai. Maka saya punya cerita kebalikan itu. Ada seorang kiai khusyuk, cuma kurang ilmu, kurang nalar. Kadang soleh ya kurang ilmu nih, mau soleh tok, tapi wajib hormati ya karena soleh. Walhasil walhasil kerja di Jakarta terus nakal, nunggu nangis tengah repe bapak. Cerita tentang bapak, iya kalau gedun, kalau ini ku termasuk kiai yang menentang jinan. Bapak itu sama anak soayang banget bapak. Jadi ceritanya itu dia kiai terlalu ketat. Wah anak bermaghrib gak yasinan diwamuk, tangi turu subuh gak jamaah diwamuk, wah main amuk. Tapi rata nggak duit. Jika anak ini pertama bisa naik sepeda motor jadi dikai kancane, disilai kancane. Roh TV ya delok ning tanggane. Semua fasilitas duniawi itu dia taunya dari temannya, dari tetangganya. Walhasil si anak ini, anaknya mau kecewa be wong tuane karena dia sebagai ABG sono pak sepeda motor ditulung kancane, ngrungokno tip yo ning tanggane, delok TV ning tanggane. Walhasil kecewa sama bapaknya. Sehingga di otaknya dia nggak pernah terlintas ngidolakno bapaknya sing kiai ini. Nah kebetulan yang fasilitasi dia itu orang yang nyuwun sewu ndak pati sholat, ya ora pati santri. Akhirnya melok merantau dan jadi orang nakal. Ini bareng suan bapak dimaki-maki. Ya iku sirine aku manja anak. Nak nganti anak aku kecewa be aku, ora ngarah di cita-cita dadi kiai kaya aku. Wong kecewa, trauma. Soalnya anak Mustafa trauma. Ternyata jadi kiai ya gitu-gitu saja sampai jadi kiai. Mulai segi-segi sing ra mapan lewat ngaji iki tobat ya kudu tobat. Berusaha rodok mapan nak ora iku tukaran mbek anak wis nak ra mapan pokoke ojo sampai tukaran mbek napa? Anak. Sekali kesering tukaran terus anak cita-cita terbesar ojo sampai aku koyo bapak. Artinya bapak kiai kan ojo sampai aku dadi kiai kan. Iya ta betul. Iya betul. Lha sampean aku yakin sing ngaji iki sing keliru agama ora siap meninggal. Gua temen fair. Dan saya mendapatkan ilmu ini tuh panjang. Selain saya dulu dididik bapak juga mendapat ini panjang. Sama nak cerita ini Rasulullah api-api wong sak dunya. Niku nak sholat, niku nak sujud, niku Sayyid Hasan Husain numpai Nabi di Gojaranan. Niku Nabi pokoknya suwi sampai sahabat itu bejanggal. Karena biasanya Nabi sujud tidak selama itu. Karena sahabat juga nggak tahu. Sebenarnya saya nakal-nakal kayak Mustafa saling angkat warah deh. Sehingga Abu Bakar Umar itu takut ya Rasulullah kenapa engkau tadi sujud begitu lama tidak seperti biasa? Ya nak pada sujudnya kan gak ada, nasi kan belik berarti. Ini jangan sih toh. Mune kok ora roh kan. Ora ketakok mune kok ora roh. Beneran namanya dia sujud kabeh kan gak roh. Angger sing roh ya sing sing jubel sik maksudnya. Kok ini janggal kenapa dalam riwayat sahabat kok takok ya Rasulullah engkau sujud kok lama batin kok takok ndekne makmum batin ora kenang lho sahabat kok agak aku lha nek sahabat saiki ora kabeh imam diselip wis biasa anak saya. Terus dari Rasulullah dawuh Nabi, aku mau putuku iku numpai aku sehingga aku iku ora bakal ngangkat awakku sedurunge putuku medhot dhewe. Rupane Hasan sinten Husain. Kuwi janggal, artinya janggal Rasulullah itu begitu mendambakan sholat, ngidolakan sholat. Tapi kenapa ndak nyalahkan cucunya? Tapi malah dikorbanno sholatnya. Tak angen-angen nggih ngoten. Jangan sampai ini menurut saya dan saya percaya teori saya itu benar. Jangan sampai Rasulullah itu bikin trauma. Hasan Husain itu anak kecil. Nak nganti Rasulullah nyentak atau nibakno Hasan Husain demi sujud atau demi sholat. Hasan Husain akan punya memori. Iki lho mbahku demi sholat banting aku. Paham ya? Itu memori yang tidak baik. Paham ya? Iya, iso wae anak sing cilik hampir maghrib mbok petaki dengan kekerasan dia trauma mbek jenenge Yasin mbek ngaji. Gara-gara ngaji juga sentak-sentakan. Bapak. Iya betul. Nah ini kan kita semua sama-sama belajar kan? Sama-sama belajar menganggap bahwa tauhid itu segala-galanya.
Paham ya bahwa tauhid itu termasuk kita melihat anak, biaya bojo mergo demi kita ini jadi kiai kadang kan naif. Naifnya ngeten ini contoh gampang. Kalau di daerah pedalaman ono Islam pedalaman mualaf. Kita gampang ngetokno dhuwit bangun langgar, nyervis orang-orang sing Islam abangan ben seneng Islam. Loh anak kita ini anak-anak kalau tidak diservis juga rawan rubah. Paham ya? Kenapa kalau kita sama anak-anak kok keras? Mulanya ketika Sayyidina Ali ketika ditanya, "Ma makarimul akhlak?" Akhlak terbaik itu siapa? Sayyidina Ali menjawab satu, atau siah halal iyal, memberi kelonggaran pada keluarga, atau siah halal iyal. Melonggar anak itu ibadah tertinggi dari Sayyidina Ali. Dulu saya janggal. Saya ketika mondok sarang ngaji itu janggal, tapi setelah saya punya anak itu tidak janggal. Atau siah halal iyal dari Sayyidina Ali itu melonggar keluarga. Kalau saat ini ngerasano, kalau rian buat nanti diamuk bapak. Dibuanja. Kalau dicita-cita apal Quran atas apa? Saat ini anak kulo ini tahadus fitne, anak kulo ini terus kelas kali SD. Ngerti kok itu yang cita-citanya kepengen alim kayak bapak. Ya begitu saja. Nak kulo di Quran aja lebih suwon dengan tukaran bebai rebutan. Karena itu tadi dia ada kecewa dengan saya. Nanti kulo pada bujuk kulo, aku ikut mau tukaran be anak, aku rawat dia anakku. Aku nak nganti anakku kecewa, terus dicita-cita sampai aku koyok bapak kayak apa? Dan anakku misalnya orang alim dari pemerajulan apa anak kecewa bener koyok gue lebih baik tapi masalahnya kan ini kan ya karena itu tadi Allah itu gak ada sunnah nak seneng butuh sebab eleng-eleng ya Allah gak ada sunnah nak seneng butuh sebab. Makanya orang pepatah al-insan abdul ihsan menusau kawulane diapi yang geruang gua api iyo mesti jadi kawulo nurut maksudnya wa atainahu min kulli shay'in sababa mesti engko ya fa'atba'a sababa. Lah walhasil kula terusno cerita kiai tadi sampai kiai niku nangis ning ngarepe bapak terus getun apa yang ditolah sing simpati be anak kliwat anak is di jalur sing mboten bener Pak. Akhirnya dia bayar kafaron yang putu-putune disuwayang. Gitu lah, ya bae menangi putune udah di santri, jadi wong soleh. Lho kalau nanti saat ini gini, mulai kulo mungkin kata sing menangi kulo zaman ngontrak teng Jogja. Saat ini saat ini anak kulo sing nomor 3 ini umur kali tahun setengah. Angger izin teng pasar, gini kulo terlalu ambak. Bukan sok sayang-sayangan buatan, karena saya melihat. Saya ini tidak punya uang banyak Gusti, punya saya hanya kasih sayang. Kalau sampai anak saya ini kecewa saya, itu repot. Saya tidak pernah. Nah ini dipenting, sing disebut anak itu sopo anak itu wong sing nerusno kesolehan, sing nerusno tauhid. Lagi itu adalah anak wis secara sekuler. Tak rumpat sing tenanan, besok ben aku tua di rumah. Dan aku zaman mati, langan gitu. Atau anak besok ben rumah bojo nih, lopong rumah kue. Bojo kena dikeloni, bapak arah kena misalnya. Aku yakin wong sing diwales ngono iku mergo pikirane sekuler. Alhamdulillah anake yo pikiran anakku tak rumat ben sampean ngrumat aku. Lah anake pikiran dia sekuler atau ngrumat bojo ben tak keloni bapak ora kena apalah loro wis sekuler dilawan sekuler. Dan aku diperhitungan anak yo ben yo dhewe. Perhitungan. Nah, ini pintere setan. Semua orang diarahkan ke bahasa sekuler. Disebut yuriduna ayyudfi'u nurallahi bi afwahihim. Jadi mau awal cangkem, ibu bisa merubah pikiran. Makanya dulu komunis PKI, itu kena apa sukses menggalang pengaruh. Mergo PKI nak darani kiai, itu kaum berjuis, darani sugih kaum berjuis. Nak darani kaum buruh, kaum tertindas. Sehingga dekne provokasi buruh, wani majikan nih mergo kowe kaum tertindas. Kowe nganti melarat itu dihisap oleh yang kaya. Jadi kiai itu sugih. Santri marat kok dihisap bagi kiai itu berarti terus waduh tidak perang lawan Pondok Lirboyo kok gelem nak rasanya pintere PKI ke kiai dianggap bisa. Mulane Gus Maksum Jawari mati di wong Jaduk dek dedam dekne ku menangi ketika PKI ngidak Quran, ngidak santri ning Pondok Lirboyo. Mulane nek ra dicita-cita wong alim kepen dadi wong Jaduk mergo menangi. Kalau keluarga kiai ya roh, sampai nak roh ya mau sampai ngoten.
Kenapa Kiai berhasil provokasi, PKI berhasil provokasi? Mereka pengen nganggep Kiai itu pengisa, mau tengok-tengok kok untuk duit. Majikan tengok-tengok untuk setoran karyawan, ini ada karyawan itu kaum buruh tertindas, nganggep wong mapan itu berjuis. Ini ya mau lewat-lewat wali umum cara pandang rubah banget. Makanya hati-hati, sampai nak dua omongan statement itu ditasehno mbek Kiai, nak ora wis ora usah. Perkara ini sekali omongan salah ini pengaruhnya luar. Ya itu sing dianggap mata ini agamanya Allah ku bi'af wahi. Nah istilah ini gini sesuatu wa kadzalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan syayatinal insi wal jinni yuhi ba'duhum ila ba'din zukhrufal qawli. Saiki balik teng tiang munafik. Tiang munafik teng Madinah duwe pengaruh koyo ngono gedhe niku gara-gara ya Abdul bin Ubay. Kanjeng Nabi rais Nabi, bener-bener wong. Niku dilawan Abdul bin Ubay nggih habis. Sampai pengaruh 50-50. Gara-gara Abdul bin Ubay bin Salul nak provokasi tiang Madinah ngeten. Antum ahli Yasrib, kowe iku penduduk Yasrib. Akrabun nas wa ansabun nas. Orang terhormat, orang yang punya kecakapan. Kok ujuk-ujuk ono pendatang. Ora, dene ra muni nyebut Muhammad. Ora ujuk-ujuk ono pendatang kok mimpin kowe kok kowe gelem. Iku ra ya goblok-goblok iku. Yang pendatang kok mbok angkat dadi pemimpin. Kowe harus di stok pemimpin. Akhirnya orang Medina itu sebagian orang munafik. Perkaranya dia pikiran iya, tangan-tangan itu rugi nokono Muhammad ini pendatang. Jadi orang dihitung huwa Rasulullah yang nyelamat nominan nar, tapi dihitung huwa pendatang. Jadi orang dihitung Nabi Rasulullah, tapi dihitung huwa pendatang. Ngosok pribumi dipimpin pendatang. Terus Abdul bin Ubay tiap dina kampanye samin kalbak yakulka. Kalau bisa apal kata-katanya samin kalbak yakulka. Ya wes kena ada asu lemok nonton ramangan gue. Iku mereka nyindir kanjeng Nabi para sahabat itu pendatang kok mimpin. Mulane yaqulu la irja'na ilal madinati la yukhrijanna al-'azzu minhal adzal. Orang-orang munafik provokasi, ayo lah koalisi. Piye supaya kita iki iso ngusir wong ino-ino la yukhrijanna al-'azzu minhal adzal. Mosok kita wong kuat penduduk Medina asli dipimpin pendatang. Wong Ansor oleh bahasa orang Ansor roe huwa Rasulullah yukhrijuna minadz-dzulumati ilan nur. Sing sitok delok huwa Rasulullah, sing sitok delok huwa pendatang. Dhewe mau awale omong. Mulane kula ora roh Mustafa delok kula iku apa sing pendatang mimpin dene. Napa kula dhewe sing nyelametno dekne sangkon neraka. Lah anak sing nyelametno neraka larang perkarane. Wong pengacara nyelametno kok kasus nak larang daerah kuat. Jadi kowe cara pandangan bener ora iso nglakoni. Kowe nak salah neraka. Jadi wong wis kadung lara koyo kowe bayang wis kadung lara. Jadi kowe elingno iku hibate Quran. Jadi pikiran bener niku dimulai sangka pikiran-pikiran sing bener. Sekali kowe terprovokasi pinter-pintere omongane wong kafir utawa wong sekuler wae orang taris bahaya. Mulai saiki jogeman nggih ke ngrumat anak mending entekno donya. Kowe ngrumat masa depane tauhid. Mulane ketika wong wis mati, iku anak iso nyumbang amal awaladin sholihin yatullah. Saiki akeh wong dipikiran, wong mati dikirimi donga ora tok, mergo wong mok sangu amale dhewe. Lha ngrumat anak 20 tahun amale buyuten to wis. Saiki misale nyon sewu, kados bapak, semono contoh nyata, bapak niku mun kabundut. Duwe anak kula jenenge Bahak. Kula misale mulang, hafal Quran, ngaji. Memangnya saya begini ini tidak amalnya bapak saya. Masanya amalnya Mustafa. Nah, bagaimana mungkin sekarang saya kirim dungo ning bapak gak dianggap amalnya bapak. Mulanya ulama ahli sunnarian berpendapat lo anak ndongakno wong tuwa iku anak iku hasil amalnya wong tuwa. Mulanya Nabi dawuh idza mata ibnu adam ing qata amaluh termasuk awaladin sholihin yatullah. Kenapa anak sing ndongakno kothok mayit kok malah dipertentangno? Ini hadis bertentangan dengan ayat wa laisa lil insani illa masa. Manusa iku mok sangu sing dilakoni. Ini hadis tidak benar karena bertentangan dengan Quran. Lah anakku berarti kan ngedu Allah mbek Rasule. Lah anak Rasul ora roh hadis bertentangan apa meneh kowe? Ini
Rasul model apa? Gak statement kok beda mbak. Allah mbak basa. Aneh-aneh wae. Tapi sing aneh itu populer. Mergo sing bener iso nerangno. Malah resiko bela Mustafa ya bener nek iso nerangno. Mau khusyuk nak salat tumakninah sing ngono tok kegiatane ngono tok. Tapi kalau makmum Mustafa percaya sah mergo tumakninah. Andalan sah mergo tumakninah niku. Masa tak takliti ya. Gus aja salat ora mati khusyuk apa itu mana? Aku ditompo pangeran nambo iku ora tak takok. Wah kan sering nak saking Jogja nak kedalon ngoten. Makmum traweh 8 ge nate, sing model salafi ge nate, sing mboten benggang blas niku. Wes model apa kula tak takliti santri. Sing daerahne kula sing Januari nek kula sering. Gus jenengan makmum sapa kok gelem. Mboten niku, mboten sebudi ngoten. Kula nu makmum benten klopo mboten. Aku itu untuk lisensi ke pangeran, gak bergantung imam. Jadi aku itu untuk lisensi ke pangeran, ora bergantung apa imam. Nah sholatmu saya cek gantung imam, aku seorang makmum sopo es berdua. Makom gue wes beda. Karena saya ini kan, ya sebetulnya teori itu sederhana. Jadi ada masalah. Gini rungokno tenan gitu. Wow, gitu. Ada masalah imam dan makmum begini. Rasulullah itu memang selalu jadi imam. Tapi Rasulullah itu sangat-sangat ingin jadi makmum, sehingga banyak ulama yang memilih jadi makmum. Jadi menurut agen, ya malah beneran Islam anyaran tuh seneng buku anyaran. Jadi kau nyepet no buku, jadi kau cokulo. Jadi umatku ini apik nak nyepet no buku. Jadi kau cokulo yang beli. Kajian Nabi nak ngotot usah dikandani pun pinter. Bahasa perintahnya penuh buka dari tahu digandani penuh. Ini nak cara mazhab Hanafi ini berada di cek gandani 10 menit. Cara mazhab apa? Hanafi. Ini kalau di konco mondok neng Sulaimaniyah neng ini mazhab apa? Hanafi. Jakarta es maghrib kafe ini cek rong buka. Ini masih kurang. Paham gitu terus niki kalau suwun. Kalau matur niki amdan tidak sahwan buatan nali pancen wolak wali akidah karek pinter-pinteran omong. Mulane Quran istilahno layam bi alsinatihim wa ta'nan fiddin. Jadi termasuk pinter wong Yahudi layam bi analsitin omongane diputar-putar diwolak balik. Orang manja anak jadi alasannya penghematan itu tak manja jadi ngelamak nang lama wani wong tua. Lah ape medhit kok ada alasan blok. Nak medhit ya medhit ae ora usah duwe hujjah. Mau nolong konco, tak tolong terus gak mandiri. Medit kok ada alasan. Tapi medit aja, rasa dua hujah. Barang ngelek wis mau aku tambah hujah malah bawa hujah. Barang ngelek wis mau aku tambah hujah. Mau ke bawah. Aneh-aneh. Anak aja tahu diri, masa anak kalau jaluk Ferrari ya orang ngarah. Anak itu nurani. Paling jalur es krim, es dung-dung itu paling regane piro. Mungkin pikirannya kok, nak jalur terus lama, nak jalur. Nih, masa anakku lebih jalur Ferrari ya betul ngarah tuh. Masa anak Mustafa jalur Mogi. Bagi Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ya na'budu wa ya nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka ya ghafur ya syakur. Allahumma shalli 'alal bashir nadhir Muhammad wa 'ala khalilika Ibrahim wa najika Musa safika Isam nasyatu hiratan fika sidran. Wa shalli 'ala anbiya'ika rasulika asbaid wa shalli 'ala alihim wa ashabihim tahiril mu'minin. Allahumma ya ilahana ya Allah inna istama'nahu li dzikrika wa ta'limi syar'ika fa'akhina ma'hum fika wa laka fika. Allahumma ya Allah ij'al istima'ana hadha istima'an mubarakan ma'suman mahfudha wa anna ya Allah la nata'allamu wa la nu'allim illa bika wa laka wa fika ya Allah fabarik lana fi mujtama'atina wa harakatina wa sakatatina ya Allah ya Allah. Allahumma ya muqallibal qulub tsabbit qulubana fi dinika ya Allah ya Allah wa ya musarrifal qulub sarrif qulubana ila ta'atik wa ya muhawwilal ahwal ya Allah hawwil ahwalana ila ahsanil hal
hawil ahwalana ila ahsanil hal hawil ahwalana ya Allah ila ahsanil hal Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun alhamdulillahi rabbil alamin Bismillahirrahmanirrahim